bis Jaya Sakti budal saka terminal Bungur Asih jam 5:30 esuk. Dak angkat tekan Banyuwangi mengko sedurunge bedhug. Wayah ngono iku kadangku Esmit, pengarang Jawa pengpengan kang uga pimpinan ketoprak, blang-blangan mesti lagi gledhen. Utawa leyeh-leyeh ana sanggar pari kuning karo ngelus-ngelus godho tinggalane Minak Jinggo. Pancen anggonku mruput lunga Banyuwangi, kejaba nggembol rasa kangen uga niat ngluwari Nazar. Semangsa-mangsa kapan wae sauger ana undak-undakan pegawe negeri lan pensiunan bakal dek enggo eglek keler lunga ngendangi para kadang pengarang kang sawilayah Jawa Wetan. Mula esuk iki dak pruput budal saka Surabaya. Angkahku arep nginep Banyuwangi sawengi. Esuke nglerek mengulon Jember ngendangi Bu Admirah mampir Mas Harinto. Uga nginep sawengi banjur esuke maneh bablas mengulon Blitar Tulungagung Trenggalek. Kangen-kangenan karo warga sanggar Triwidha pimpinane Kadang Tasmir AS. Nginepe sawengi maneh. Esuke bablas ngulon Madiun terus ngalor cepu Padangan Bojonegoro methuki Kadang FX Hoiri, Kadang Sri Setya Rahayu Katam lan Jayus PT. Sadalan-dalan gagasanku tumlawung adoh. Mikir ibune Cacah sing ana ngomah, mikir para kadang pengarang kang bakal dak tekani nganti ora krasa yen bis wis mlebu terminal Banyuwangi. Kadereng saka bludake ati kapang metu saka terminal Banyuwangi, terus nyetop taksi. Kali Setail Sempu, alokku ngabani supir karo buka lawang kang ateges wis dikerto aji mbayar 700 repis. Griyane sinten? Pak Esmit. Dheweke nyawang aku simpatik, sajak ngajeni. Banjur oper prosneling diimbangi midak gas. Sakala tasi ngeblas ninggal terminal puter-puter ngubengi alun-alun. Banting ngiwa banting nengan, let sedhela wis tekan ngenggon. Dak ulangi dhuwit puluhan ewu disusuki 7.000. Matur nuwun, alokku karo jumangkah mlebu plataran omah gedhog magrong-magrong memper daleme Pak Bupati. Sugih kancaku siji iki, batinku karo nyawang papan kan gumantung sisih kono mawa tulisan Jawa rinakat aksara sandi sanggar pari kuning. Aku banjur uluk, kula nuwun, ora ana wangsulan. Dak ambali ping bola-bali tetep ora ana wangsulan. Dak wenak-wenakake ngeliker ngiringi omah, notok cendela dak barengi uluk, kula nuwun. Madosi sinten sampeyan niku? Pitakone wong setengah kagok jumedha saka mburi omah. Pak Esmit. Sinten niku Pak Esmit? Ngrikiten enten nami Pak Esmit ngoten niku. Pak Esmit guru. Oh, sing dados prak ketoprak niku tah. Lek nika namine Pak Semit, penilik lah sekolah. Dede Pak Guru, empun ngawur sampeyan nggih. Wah, ketanggur wong Inggris batinku. Banjur dak sambung rembuk. Nggih, Pak Semit enten. Ten enten jeng wau sah kesah serbeje. Atiku sing krumungsung kenceng sekala ngendeleng dikabyuki rasa cuwa. Nyerot ambegan landung karo ndeleng arlojiku wis jolo liwat 5 menit. Lek sampeyan kajenge balik ke sanal terminal kula purun ngeteraken numpak kardokar kula mawon murah. Pinten? Sampeyan sukani 10.000 mawon lak empun. Ora dak wangsuli, mung dak sasmitani nganggo driji, dak bogarake terus jumangkah bali terminal jujuk bis patah jurusan Jember. Jam 5:30 persis sikilku wis midak pelataran daleme Bu Admirah, banjur uluk, kula nuwun. Monggo, sawenah Ibu setengah yuswa ngacarani. Wonten kersa badhe pinanggep Bu Admirah wonten dalem.